Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang hari ini saya makan tepo sayur bos karo gandos. Tempe gebas karo gandos. Ini bos karo gandos. Tepo jangan, tepo pecel komplit. Oh, pecel. Bakule iki lho, bakule. Bakule lho. Bakule dan ora apa-apa. Petis iki. Petis e bos, petis. Tempe gembok. Kita bos sayur bos. Bakule iki los pokoke. Wah, iki aku arep pentol bos ning warung iki. Iki bocah guyon model piye lho? Kayak omae Sudik. Sini kene iki nyantai tempo sayur bos. Kopine repot. Aja legi-legi. Darene reng rapat ning kene warung. Etan kaude. Eta kaude bos ngarepe Sudik. Iki warung koplak yo Iki warung ya koplak pisan. Sing ngeplak koplak pisan. Iki warunge dek kenyang bos. Soso bako, sos koplak kuadrat. Ya koplak kuadrat iki kan leme itu kan bisa koplak. tak koplak. Kamu ya koplak. Koplak kuadrat. Wis ini penting ya niat absen. Iki gandosnya dipesen wong bos iki san. Kare jumuk. Wis dipesan wong iki. Wes kare jumuk Coba sing borong. Sinta. Oh, Sinta. Anu kilo tempe bos, tempe. Tempe enek. Ora kilo bocah teko kilo. Bos. Wes mateng gandose. Iki enak sedot lemak Sinta asam kuru. Tak doi. Nah. Tenang. Ning pawon jerene. Sok mene lho. Halah. Lu kandare sokro gabah kae lho. Yo mata aku mbok sokro Mas. Sokro gabah arep disel langsung kuru. Yo nganu aku mata. Ya ora aja terus Wis ngene bos vlog Yo nek sehari. warunge koplak kuwi nek tuku kopi diudekno pisan, guys. Iya iya tetep to kok. Iki kita koplak iki koplak ya lho yo. Koplak iki. Raketang sing ngudekno ki kuru. Iku Sing diudek ya kuru pisan. kuru pisan rondo pisan ya. Dadi kuru kuadrat to. Ya bakule rondo pisan. Kuadrat, kuru kuadrat. Ya rondo pisan. Lho, ilmu iki kok. Guys, tempe Isis. guys. Ngopi. Terus campur tempe lho enak. Oh, campur tempe kae. Sopo nang kono? Cium. Iya, harus bujuk kapan yang mulai tau? Buane tiba. Yo ane sapa sing tiba lho? Buane bojoku kepleset. Cuma. Oh, Astaga, Karena kencang ae gak wis ngopi bos siang hari ini bos. rantenen. iya to. Rantinen. Wah enak ngopi siang-siang. Ini dari usul. Lho. Saya sedina nek. Gandos bos, kok enek ning warung-warung. Ora enek kare warung. Gandose pulen bos iki. Sak bakule ya pulen wis. Warung RT 31 bos. Tempe. Lalu sampai tempe. Iku piro sin? Juga apa? Wah kok sebakul kowe kosok takok. Oh, 7. Bakul koplak kok ngono. Songo. 10. Bapakno to aja sak-sok ae. Bakule loman kok. Tak imboi, guys. Tuku Tempe tempe gembok. 10.000 tak imboi 15.000. Oke, makasih. Ya lho pedes Bu. Jadi petis jadi ada sak. Sambel petis tak kon ngade sak lho, guys. Oh, Soalnya petis sedang mah kentalan. kentalan blok kentalan. Petis sedang mah dream-dreaman lho kok. Lho, petis sekarang nyiduk nyiduk dhewe. Aduh petis yang mamu nyapa kae? Akeh ora. Petis ning kumamu akeh ora. Akeh, Bro. Petis 10.000. Isi coba ibu limo ora? Wes. kowe dibui kae. Guys, sak ada jaluk ra masalah gowenannya. Kok petise bos. Kenapa tak bawa tutup? Apa dengar kamu? Tindak. Ngapa to warung lagi buka rong dina kok tutup meneh iki lho. Keramen. Oh, ada gereja. Kapan ada gereja? Sore. Mulai sing sore ya. Sore persiapannya saya. Hari Paskah iki kok iso. Iya. Nek gereja ni wong Islam mulai melu ora? Ento. Mulai, sekarang mulai ki wong Wes ndi? mulai Bu. Ayo Mas. Ya.
Entok. Pas nganu lho apa tanggal apa ngene jenenge denge wong Pemangan-mangan no. wong Kristen ngono lho. Entok. Natal karo Dek. Natal ngono kuwi lho. Karo Dek Minggu karo Dek Minggu kayak Paskahan kae. Entok. Natal iki wong kuwi oleh melu. Oleh. Oh. Kuwi Wong ora Natalane melok oleh kok. ora maksudnya carbane kon apa meneng tok. Ketemu karo ngrungokno wong ngomong ya padha karo wong ngrungokno pengajian. Oh ngono ceritane. Kayak Gus Idam ngono lho. Ya. Sakne agama mlebu distok. Nengeri ora ya wong Islam karo wong Kristen. Yo ora. Ngapor Padha gak nggo jilbab ya iya Iya. ya. Lah nek malah wong Kristen melok ning langgar ngeri ya kok gak nggo jilbab. Bidone kuwi ya. Ya yo to, Bro. Wah, koplak dengklak. Ah ngono ya. Letak dengklak wae. Oh piye warung omahku kuwi lho sepiye. gandos lu boleh. Buat ketepe jes. Dhewe duwe wis komplungan ki lho duwe. Lah ya duwite kumplungan lho kok amene wis tutup lho. Duwe seto sak komplung kuwi kaya didelikno neh ngono lho. Dina apa to kok ning gereja ki lho? Selasa, Guys. Biasane Minggu kok. Selasa kuwi cara ngene apa? Rutinan. Hari Paskah. Rutinan. Oh ngono ceritane. Ben hari Natal melu aku. Sasi rolas. Sasi rolas. Yo tanggal selawe. Wis suwi men. Black ya yo to padha kas ben dhewe kosong. Oh ya setahun ya. Ya padha kok Idul Fitri ngono ya. Yo to. Apa kene, Bos? Wong ya padha wae kok ya to. Wara nek wong kosok. Mboten ben. Napa? Kesenang kowe kan listrike wis kita Suparno Karyati. Suparmo. Nggih, Suparno. Iya ke mah tak kira njaluk kopi ya, di listrik, Bos. Anu dagane pun beda nggih. Mesti nggih pon kene. Ah, Pun lho. sekitar ini ku ben sasi nggih. Lah terus niki Iki nak tangga dengan hari iki oleh itu belum lebu. Ah, iya. berarti aku kok impron. Nah, nggih. Yo tak kok impron. Niku kan saniki. Nggih. Senar ini yang dia lebih kenane ya. Nggih, enggak ya sampai kene kamu gitu gaya. Kok bayar wae? Iki makanya kalau benar nonton mereka nggih. Nggih. Iya toh. Tukang listrik ki apik wonge. Malah dikeki ketat. Iki kak terus bayar. Bodoh aku lagi buktine ngono aku nggih anu ora. Nggih. Nak Ah dinangan video yo. Kan biasanya senari pino kan gambar ganti video to kae. Ada pino nak mat bojone impron dhewe, nak mat anak impron. Iki bulan pira to ki? nggih kan iki. Bulan iki. Bulan iki to. Endel dek Ya ngene iki tanggal 17 Februari kae to. Mene kasih iki yo yo. Karena kemarin wis sunah dan itu dan Buktine to. Nenek ini. Yo nek Ini kepek. kan tanggal 17 sore kae iki enteke 298 masih gitu to. Ben iku lho tanggal 17 niki lho bayare. Tekku kok pira 30 pira ngono lho, Mang. napa pripun kelek-kelek pripun pemecian. Ah gitu. Yo, Ayo Pak. yo nggih ditunggu peman warungmu. Tunggu nih ya, Mas. Yo yo aman. Tok. Aku lu kaget. Lah Ya. Itu balane Mas iki. Aku kurang kaget. Yo kaget. Nah, Ya ya. Yo, Benar. kok harus digenakan. Yo, gimana bos? Bega salah paham. Yo, gimana bos? Kita salah paham nek. Iya toh? Yo to aku tuh. Kok gimana tuh mas? Ruwet nih hinggo. Baja lah ngono, padahal di store rono ta ngono. Gua masalah Baja iya to. bahaya. Kudu ditakokno nyapa wis bar bayar kok. Enek panggilan iki ya to, jenenge wong iki wong ya. Ya kira ceritane nganu bos, nganu listrik bos. Ngaret mat. Ngaret. Kuwi di sawah. Sesuk arep nang alas. Apa? Sesuk arep nang alas. Iya mat.
Peman yang aku ngaret sawitik menen to lho iki. Ake ngaret di benduran kok. Ya ritono ora apa-apa. Angkas ngarit ning Ritono ora apa-apa. Ngene iki kok keresen to bedina iki. Nah, aku udah ngapa-ngapa dengar tak campur. Tak campur kok ini ngono mau sanak udeng nongko. Angkas ngarit. Bisa tak riti. Piye kene de yo ribut iki lho. Guys, ngene bos, vlog siang hari ini aku sudah absen, ketang-tang wis absen bisa buane sembilok ora yo. Penting aku semangat, aku. Wis tak akhiri ya, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.